ini review nanggone jati sumber Trowulan Mojokerto. Iki nanggone pabrik patung beto ambek sing patung Oman. Iki beto. Ini beto. Beto ini ku apa? Lagi bahan ini ku teko. Gak teko watu. Bahan ini teko semen. Bahan ini. Aku saiki review nanggone jati sumber Trowulan Mojokerto. Iki nanggone pabrik patung beda ambek sing patung Oman. Iki beda. Nang kene iki beda. Beda niku apa? Lah iki bahan niku teko gak teko watu. Bahan niku teko semen. Bahane nang kene iku teko semen beda ambek sing pemahat patung tradisional. Lah iki letak posisine iki pinggir embong pas jalan Surabaya Mojokerto. Iki kajange dikirim nang dia aku yo gak roh, cuma aku yang review wae nang ngene kene aja lali kok subscribe yo.
channel iki Mbah Meong. Like, comment, share nang ngene channel kene. Lah kene iki nge-review nang ngene tentang sejarah Majapahitan. Lah iki posisine iki pas liwat aku iki mang kok ana motor patung iki mang. Lur aku nge-review nang kene. Matur suwun.